Oh, ya lek ngono nyanyi iki dijogeti ya. Ya kok sik no. Oh, iya, mau menang kok gede ngene iki. Sak lali to, Pak. Ya oke, heeh manut aku pakai manut dong. Nggih. Wong kowe manut ganti tugas ning tahu. Tahu Kediri lho enak. Kuning ya. Kuning. Heeh. Kaya kaya tuku. Wah, iya. Iya, timbangane ngene wong dosa. Gudang to, Pak, jenenge. Apa? Gu, Pak, gu, Pak. Gu, Pak, gu, Pak, gu. Para sida, Mbak. Ya, enggak boleh seperti itu. Ya. Ayo, kita dapat bergoyang. Iya. Digoyang dengan cara ini. Ya, bilangnya pokoknya aku. Nyeleng dulu, Pak. Ya, oke. Yuk, kita nyeleng dulu, Bro. Ih,